tadi sih. Yang tak persani Mas Muji aku jujur bingung. Iya. Dek ni lenggah ki joget orang ngendikan yo ra minggu. Ketlak gune awet sampai iki guyu wae. Mesem tok. Kita napa juragan mana ngono ya? Juragan mesem dadi. Iya, juragan senyum ngono ya. Senyum ki termasuk yo ibadah. Iya. Senyum niku nggih sedekah Mas Muji. Senyumlah untuk semua. Mula yang pengen banyak sedekah senyum terus. Senyum terus. Nah, iku ras dok sedekah. Lagi dhewe ning arep lo senyum. Tenang kok. Nggih, monggo. Murah senyum ya adek, tenan. Ya Allah. Lali janji nih, power mundur caking Mas Amin, yang mangga. Di Megapixel Multimedia. Apa-apa ya sekali-kali karena dudah mutiara yang terpendam. Ngaten. Mas Muji, goyang dong.
nendang ya. Nyamleng. Ya iki malah sing joget iki sing arek beksa iki malah anue update status kok. Ndak kok. Gak ngerti. Malah kaya keamanan ning ngono. Kaya banser. Terus
sampun katur lagunipun. Ayo monggo tembangipun lewu gelo. Ya ae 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 ae. Luar biasa, arah produk baru untuk pagelaran hiburan untuk warga masyarakat yang kepada kagungan kerso. Jadi pesaingku gitu san. Iya, wajan asem kok. Tapi ki anu rodok. Rodok, mirip. Iya. Mulane nggonmu ki aja larang-larang, Mas. Mau gak dikomando ki ra budal. Dadi komandone aku berangkat, aku budal kabeh. Budal kabeh. Ya, rapopo. Ketok iki sampean duwe sesuatu, Mas. Ketok. Nadia nadoh tak parani mung nuruti karepe ngati ngono dik. Oh, iya. Oi. Aduh, aku kok rada bingung to terusan. Koyo ngene lelaku. Oh,
lagunya gelo. Lagune gelo Mas, iki lagu Pak Mega sing mundut ning lagu iki ya senengane Mega. Biasanya mundut. Banter kayak. Iya Mas. Sae. Ya banyak penikmat yang di sebelah barat juga dari konco-konco yang wonten Jawi. Alhamdulillah ya Mas ya. Hei, Renena. Bos Amin. Yang punya rumah sakit dulu di rumah sakit barang enggak bisa gitu. Di rumah sakit barang bisa. Luar biasa. Tenan Adik. Boleh di rumah sakit. Iya, lah ya. Oh gitu, ambil pulpen. Oh ya, siap-siap. Rasa dipulpeni jane gak apa-apa lho wong yo gak arep jagong wene dadak dipulpeni barang. Wirawiri tak kira ijol kepiar, tibake golek donatur. Wah, sing dikurbane jebule ya Amin. Wes jan. Kene ngono. Wong awas nek rene nang nggo amplop. Gah, gah. Kayak Rene ini juga enak maksudnya nih Mas. Gak maksud. Maksud belas loh Mas, aku ya Mas. Nanti ya luar biasa Mas Puji, aku seneng piatunya itu grapiak, gampang ya. Akrab, gampang gaul. Mantep. Ini ya Mas. Terus ke. Rasa. Kaseguyung Novel Nada Megapixel Multimedia. Hey. We'll be right back.
Pak Denono, Mas. Pembahasannya teko. Alhamdulillah. Wong yahene kok lagi teko ya, Mas ya. Bos Amin. Bos Amin. Rumah sakit Pondok Indah. Jadi ke rumah sakit saya ke terminal. Mas Parmo nggih. Yang punya terminal Lebak Bulus. Yo. Terminalnya dituku apa piye ya, Mas iki? Tegese kuwi lho. Apa butuh tengok-tengok ning kono? Lagu nih, lali janji nih, kalian teteh sing tresno. Oh, iya, Mas Amin ini pemuda yang budoyo. Budoyo. Jadi, Nadianto sekno. Orang gur seneng lagu dangdut ya, Mas. Lagu campur sari ya, masuk, campur sari luar biasa. Masuk. Joget? Masuk joget, sih. Masuk. Iki sing duwe, anu dek. Napa, Mas? Pom di Kebayoran. Oh, alah. Tegese ning kono nunggone tok apa piye? Enggak, lho beneran dia seorang pengusaha pom sebenarnya. Alhamdulillah. Pom ini lho Dik bakal bensin. Enggak, Mas Aris. Ora. Mas Parmo kene ben mlebu ning kamera, iku didelok dulur-dulur sini kono. Wah, syuting. Iya. Lah kita gagah ya, Mas. Padahal kene duwite Amin. Oh, aku yo ngerti, Mas, wong e yo wirawiri kok golek anu sumbangan dana. Yo ning yo ngaturke matur suwun. Nggih, ngaturake suwun. Oke. Dipadeske donatur lagi. Anu jenengan mau bengi desa niki, jenengan padhasne sumbangan dana. Maskere TNI, Dik. Lah jan kok tenan. Kok medeni men ya. Angkatan laut niki. Mosok, Mas? Mancing. Bener. Mancing ta, Mas, tegese, Mas. TKD. TKD. Entar karo karepe dhewe. Wah, jan alhamdulillah. Monggo. Lanjut. Tarik sis. Rasa
mosok barbar iki. Heh? Mosok barbar iki. Penak kaya ngene lho. Deng yaene garapane luar biasa. Monggo, masuk. Diaturkan Pak Mundutipun kalau mau gelang kalung mungkin datusakan Pak Libur, monggo Berlinda.